Desa Tarup enek Mbok Rondo ingkang paring asma Mbok Rondo Tarup. Dheweke manggon ing Kiambang. Mulane Mbok Rondo Tarup banjur ngangkat bocah lanang kang dijenengi Joko Tarup. Mbok Rondo ngurus anak angkat saking wiwit cilik nganti gedhe, kanthi seneng kaya anake dhewe. Nalikane sampun gedhe, Joko Tarup tuwuh dadi bocah enom kang rajin nulungi ibune. Joko Tarup uga nggadhahi rai sing sae banget. Dheweke sering mburu kewan ing alas nggunakake sumprit. Katone prayoga lan damel bocah wadon kecantol katresnan. Mbok Rondo ngendikan kalian Joko Tarup. Joko Tarup, mbok njaluk tulung supaya enggal nikah. Umurmu cukup kanggo mapan mudhun. Wajahmu yo ganteng. Dadi gampang le golek bocah wadon kang mok senengi. Mbok Rondo, sakniki Joko mboten kepengin gadah rencang urip rumiyin. Nek sampun wayahe Joko Tarup tak pados bojo wangsulane Joko Tarup. Nganti sawijine dina, Mbok Rondo sedo amarga lara lan Joko Tarup durung rabi. Wiwit alit pun ngramut Joko Tarup nggawe Joko Tarup dadi sedih. Utamine ngelingake dheweke durung rabi nganti Mbok Rondone sedo. Banjur ing sawijining dina, Joko Tarup lunga menyang alas. Dheweke mandheg ning pinggir kali amarga weruh widodari kang mudhun saka langit. Pitu widodari kasebut pancen ayu banget. Joko ora tau ndeleng wanita kang ayu banget kaya kuwi. Mula Joko Tarup dadi kepingin rabi karo salah sijine wanita kuwi. Bareng weruh enek 7 selendang sing ana ing pinggir telaga, Joko Tarup jupuk salah siji selendang banjur diumpetake. Ning batine, aku kepengin nikah salah sijine saka widodari iki mau. Mending salah sijine selendang tak delikne. Unine Joko. Wayah wis sore, 7 widodari mau rampung adus. Wong wadon sing ayu-ayu mau langsung padha nganggo kelambi lan nganggo selendang. Dheweke banjur miber ing kayangan. Akhire Joko Tarup ngerti nek dheweke bidadari mau saka kayangan. Pantesan dheweke ayu-ayu banget tibake bidadari saka kayangan. Unine Joko Tarup. Salah sijine wong wadon kuwi jenenge Nawang Wulan. Ketinggalan bingung goleki selendang ora ketemu. Aku ora iso mulih ing kayangan. Unine Nawang Wulan ketok kebingungan. Nawang Wulan tibake dulur kang nomor 6 saka 7 bidadari kasebut. Mayune wis padha miber ing kayangan. Nawang Wulan nangis misek-misek. Nawang Wulan ngrasa wedi amarga mboten kiyat urip ana ing donya. Delengi kedadean kasebut, Joko Tarup banjur nyedaki ndamel ngajak kenalan lan nawari pitulungan. "Hei, kenapa Dinda kok nangis dhewean ing pinggir telaga? Namaku Joko Tarup. Aku tinggal ana ing desa cedhak kene. Apa enten sing saged tak bantu?" Joko Tarup etok-etok nawarke pitulung. "Oh, aku kelangan selendang. Dadose mboten saged wangsul ing kayangan," ucape Nawang Wulan. "Oh, nek ngoten Adinda angsal manggon ing omahku. Tinimbang urip dhewean ing jero alas, mboten usah wedi. Aku ajeng jaga sampeyan," ucape Joko Tarup. "Nggih nek ngoten aku tilem teng griyane jenengan mawon." Nawang Wulan kepeksa nrimo Joko Tarup amarga mboten ngertos badhe nglakoni apa meneh. Akhire Dewi Nawang Wulan nginep ana ing daleme Joko Tarup. Mboten dangu banjur Joko Tarup lan Nawang Wulan rabi kang urip seneng. Napa malih Nawang Wulan bobot banjur nglairne bayi wadon kang diparingi nami Nawang Sari. Senadan uripe seneng,
Karokan anak lan bojone, Jaka Tarub wis suwe gumun amarga lumbung pari nggone dhewekne kok ora tau suda malah nambah terus. Saben dina bojone masak kanthi mendhet beras saking lumbung pari. Nanging lumbung parine mboten kelong sithik wae. Aku ora ngerti sebabe beras ora nate suda, nanging sejatine kok malah tambah kathah. Senadyan bojoku saben dina masak. Jaka gumun. Nawang Wulan jebule duweni kekuatan sing ora diduweni menungsa biasa. Nawang Wulan bisa masak sewutir beras dados sewakul sega. Akhire Nawang Wulan ngertos yen bojone buka kukusan mau. Asline kesaktian kang diduweni Dewi Nawang Wulan ingkang didelikne akhire musnah. Dadose saiki Nawang Wulan kudu kerja kaya manungsa biasa. Kayata numbuk pari mepeni gantos masak beras nganti dados sega. Selot suwe lumbung pari nggone Jaka Tarub dadi entek. Banjur sawijining dina Nawang Wulan badhe mendhet beras ana ing lumbung pari, nanging sayange mung ana titik parine sing kasedya. Nalikane mendhet sisa-sisa beras, dumadakan muncul slendang sing wis suwe ilang. Nawang Wulan akhire kelingan lan nesu ngerti sejatine bojone sing ndelikne slendange dhewe. Nawang Wulan langsung ngagem slendang kasebut banjur cepet-cepet nemoni bojone. Bojoku, amarga sampeyan sing buka tutup kukusane, kesaktianku dadi ilang lan gawe lumbung pari sing akeh dadi sithik. Hubungane dhewe cukup tekan semene. Aku bakal bali nyang kayangan. Ngendikane Nawang Wulan. Nuwun pangapunten ingkang kathah bojoku. Aku ngakoni kabeh kesalahanku, nanging ora usah ninggalke aku lan anakmu. Jaka Tarub nyuwung tulun teng bojone. Nuwun sewu Kakanda, aku kudu mulih nyang kayangan. Tulung jaganan apik-apik anake dhewe, Nawangsih lan tulung Kakanda ndamelne telaga ing cedhak omah. Banjur dedekne Nawangsih saben bengi ing telaga. Aku bakal teka saben wengi kanggo nyusui Nawangsih lan aja ngintip pas aku lagi nyusui Nawangsih. Jaka Tarub rumangsa sedih lan nyesel karo kelakuane Dewi. Jaka Tarub langsung gawe telaga ing cedhake omah sing kaya karepane bojone.